Bangane nganggur iki aku arep mlaku-mlaku ning pasar sapi Munggi wo. Cuaca hari ini cukup cerah wo. Dadine lehku mlaku yo semangate pol wo. Udan bledek kowe tak lewate apa meneh nek cuaca kaya ngene iki wo. Walah jalan-jalan dengan senang hati wo aku wo. Kanggo sampean sing kepengen nyoba ketahanan sepeda motor liwat kene iki wo, dijamin wo nek motor kuat yo wel motore berarti ne. Masalah dalan kene iki jek akeh kolaborasi wo antarane jalan aspal Jelegongan karo dene koral wo. Wis pokoke sampean nek liwat kene ora usah pilih-pilih wo, wis gek waton ngepres buanter digas buanter ngono wo. Masalah dalane ora nek sing iso dipilih wo. Ora tekan ngenggon netek-netekmu dadi gringgingen wo medun saka motor. Ora bejo awake yo pindah gulu wo. Iki aku ora gawe-gawe lho wo, kaya sing sampean pirsani kuwi wo. Sakwise ketemu pertigaan kemo awake dhewe sing ngambil nganan wo. Iki dalan ning arah ning Posari kuwi wo. Kemo pertigaan ora tak video wo, kelalen aku masalahe. Ketemu pertigaan Posari aku sing ngambil ngiri wo, jane sing lurus ya iso engko jebluse Bang Jo Munggi kuwi ning aku arek sing ngambil ngiri wo. Ya supayane men beda wo karo sampean men ngerti. Karo sapa ngerti dalan sing tak video iki nek sing kangen karo dalan kene iki apa desa kene iki lak ya ora ngerti to wo. Pokoke sampean ikuti terus perjalananku wo. Karo njaluk tulung ya di-share wo, sak oke-oke wo, men aku luwih semangat gawe video ngene iki wo. Lah ngarep kono kuwi ketemu pertigaan wo, kene pertigaan Semuluh awake dhewe sing ambil nganan kene wo. Belok rating selengkuwer gas ngeng. Neng kene awake dhewe gur karek mlaku lurus terus wae aja menggok-menggok engko wis jebluse pasar sapi Munggi wo. Kabar jati-jati ning kene iki awake dhewe engko di ngerteni macan sing sak gedene wo. Kae macane wis ketok wo. Oh, terangane gur patung. Ngerti ku nek macan tenan. Iki aku mangkat saka omah wong telu wo. Masalahe nek aku mangkat dhewe ngerti dhewe awakku cilik nek dipengkal sapi malah repot nggo. Lanjut ning part selanjutnya yo wo. Pareng.